Maksudnya piye to cah iki omong kok waton sak digawa ning kayangan. Arep dipidana digawa ning kayangan. Ha. Sik, Bathara Guru. Lho, Bagong malah kita mbuya basa kalawan panjenengan ulun. Gunane apa ulun basa marang kita? Lho. Wis ora ana gunane blas. Merga sing kita lho kowe. Kita wis wani arep nyenyamak karo apa keslametane Bapak Gareng Petruk lan Bagong. Apa salahku malah diluputke? Kita wani njaluk kayu Dewa Ndaru. Saya tak takon karo sampean. Aku ki titahe sapa? Titah ulun. Nah, titah ulun ki wajibe mituruti apa kang dadi pamutahe titah. Sampeyan aja pelit-pelit. Ing atase kula mriki mung njaluk kayu Dewa Ndaru ron sambilata nyuwun ngambil. Sing jeneng nyuwun ngambil niku kula mung nyilih. Mengke nek rampung kula kondurke teng Kayuwangan Surabaya. Wani karo bapakne. Aku gak wani rong jampuk anarkis. Kaya wayangan sewengi wae ora. Hah? Terus saiki salahku napa? Salahku napa kula tak takon? Sampeyan iki kudune iso mituruti sing dadi pamutahing titah, sing dadi panjaluking titah. Ora kok titah nggre njaluk apa-apa teng kayangan, ulun pidana. Titah apa-apa njaluk ning kayangan, ulun pidana. Nuwun sewu lho. Titah sampeyan nek dipidana mbaka nyiji suwe-suwe entek. Sampeyan iku pemerintahan sing dhuwur dhewe, ngoten. Madyaning padukuhan Pringapus. Papan pelengganipun ki Lurah Bagong. Ya ki Lurah Cepot. Risa Jikono deng menggah madyaning pendhaping padukuhan. Sinebo sangganing para kawula sak padukuhan andher. Yayah haroping samudra ing daratan. Apa to kang dadi darmane dene Lurah Bagong kepareng lembah sangganing para kawula. Miwah datan kantun ingkang Rama, miwah ingkang kadang kekalih. Lurah Semar Badranaya, Lurah Nalagaring miwah Lurah Petruk. Riwaca satata madyaning pendhapi. Sigra murwani pangandikan Lurah Bagong dadi kumanglujining pangandika ingkang dereng kababaring lisan.
lara pandan moncar long indriya mangu mangungkung kanduhan reman sekar kadung ngas kandana maweh raras renaning driya blegegekugek sak dulita mel ora kaya adat sabene lah kok dadi ing atase anakku ingkang kondang merusal bedugal lah kok sak gedhagan iki nglumpukke para kawula sak padukuwane padha andir ana ing pendopo ing padukuan iki kowe arep duwe gawe apa Bagong? Wah, jan ora kaya biasane Bagong iki. Ora tau dipercaya karo wong kok. Iki kok nglumpukke wong kok iso semene akeh ya, Tru. Mbok menawa do dibayar ya iso lho. Didumi 5.000 kon teko ning pedukuhan iki ya iso. Stop. Ora waton ngarani kowe, Tru. Wis tau ngerti ketembungan giri lusi jalma tan kena kinira. Pancen aku ki wonge merusal, bedugal. Ning dalam dunia sosial aku ki luar biasa lho, Tru. Ha iya, aku ya wis ngerti. Nek kowe ki pancen nek srawung karo tanggono, tangga kerepotan kowe toke wangi. Ya ta? Tanggono kerepotan toke wangi, tanggono susah toke wangi kuwi nek ndi-ndi mesti ketok, nek ndi-ndi mesti ana. Mula ya ora aneh. Arep kowe iki kondang merusal bedugal, ning merusal bedugalmu ki landhesane bener. Mula ya ora aneh nek kowe nglumpukke wong semene akeh iki padha teko kabeh ning kene, ning sak banjure aku tak takon karo kowe, wong aku ya nderekke bapak. Niatmu iki arep apa? Mula aku tak matur karo Bapak Semar, kowe aja do pidato. Lho, tegese aku ki ora arep pidato ning aku ki ming ngomongi karo kowe. Pak, Judite, Pak. Lho. Urung-urung kok dijujuk ora. Ora ndeng, Pak. Aja salah tampa. Aku ora ndek maksud ngrawuhke bapak iki aku arep njedaluk ki ora. Aku mergane aku rumangsane aku ki wah bocah sing wis tuwa, wis kudune mentas. Malah nek iso aku kudu iso menehi kabungan tumraping bapak. Ha to, Pak? Mergo anak ki
Sugiya kaya ngapa? Ning nek ora iso gawe kabagyaning wong tuwa kuwi percuma, ora ana gunane. Nadyan anakmu ki wong ora duwe, ning sak tingkah polahku ki tansah gawe aruming asmaning wong tuwa ki padha karo aku iso mikul dhuwur mendem gareng. Wis iki ta, mikul dhuwur mendem jero kok mendem aku anu, mikul dhuwur mendem jero. Lah terus iki aku arep gawe asmane bapak ki saya Kuncara. Ora aku milik dialem karo wong tangga teparo, dialem karo masyarakat. Ning aku kepengin iki lho, aku iso berbuat kaya ngene iki mergo Semar. Lho, ada Pak. Saora-orane kok tetep kecipratan jeneng sing apik. Iya. Wis ora usah dadak tok kalang-kalang jane kowe iki arep ngopo. Aku kepengin bangun desaku iki, dusunku iki luwih becik tinimbang sing wis lakon iki, Pak. Bapak ngerti to? Aku lagi mprogramke dusunku iki saya apik, saya menjila lan saya kondang. Ya resike, ya rukune, ya tertipe lan sak piturute men ditulak karo dusun-dusun liyane. Lah kuwi apik, kuwi apik. Resik, tentrem, tur ya becik. Kuwi pancen ya dadi gadanganing dusun ngendi-endi. Aku kepengin mujudake hal seperti itu, Pak. Lah terus kok dadak kowe ngrawuhke bapakmu kuwi gatine. Nalika malam Jumat kepungkur aku turu nang Sarian Ngisor Gumuk lor desa lho, Pak. Kae sarian babi kok. Pancen sing nemoni aku kancane Sun Gokong. Sapa sing ndase babi ya lho. Aku ora ngerti. Sapa jenenge? Padgae. Sama omongane pokoke. Kuwi dewa, Pak. Dewa anu suarane iki dumling ana ing taling aku. Ngene iki. Kudu di dusun iki iso dibangun padahal aku kudu nganggo syarat ya kuwi wujude kayu Dewa Ndaru karo godhong sembuhan dasmu. Sing tak terus aku nek lagi mikir ora disaut-saut to. Mbane tak ndas-ndaske kowe ya. Lah godhong apa? Godhong apa iki? Ron Sambiloto. Weh, sambi pitu. Ora protelon. Tenguk ana ing tengah. Emoh. Ron Sambiloto. Bapak? Bapak iki preso. Bapak iki wong pinter, bapak iki wong lantip. Kayu Dewa Ndaru iki sapa sing kagungan? Ron Sambiloto iki sapa sing kagungan? Piye, Pak? Sak ngertiku kayu Dewa Ndaru, Ron Sambiloto kuwi papane ana ing Kayangan. Hah? Semarang? Kayangan. Kayangan Suralaya. Kayangan Surabaya. Iki dagelan wis kerep metu, Pak. Ora tak guyu dhewe ndak aku isin. Oh iya. Ya. Kayangan Suralaya. Papane Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk kayu klepu, kayu Dewa Ndaru karo Ron Sambiloto mau ya kudu sowan Bathara Guru. Bapak? Bapak iki jare kakane Bathara Guru. Bapak iki Bathara dosen. Iki ngopo, Gong? Ya wis kerep metu ya, Tru. Ya ora apa-apa. Nek tak geguyu dhewe ndak. Aku isin aku. Bathara Guru sing nguasani Kayangan. Lah nek kowe kepengin njaluk ya nyuwun mrana. Bapak jare kakangne, mbiyen sadurunge aku dadi kirike ya ngene iki, biyen aku pancen kakangne Bathara Guru. Nah, saiki ngene. Arep dileti wektu tahun-tahun mangabad-abad ning sing jeneng kakangmu ora bakal iso ilang. Bathara Guru mesti ngaku nek bapake kakangne. Mergo aku wis bola-bali ngerti bapak ketemu Bathara Guru iki, Bathara Guru mesti basa karo bapak. Kakang Semang, ngono kuwi. Semar, Kakang Semar, Kakang Ismaya, ngono ta? Aku wis kerep weruh. Saiki aku nyuwun tulung Bapak. Bapak kersa njaluke kayu Dewa Ndaru karo Ron Sambiloto. Nek Bapak kersa ngaturake panuntun pepindhan, nek ora wiwit dina iki aja ngaku anak karo Bagong, aku ora arep ngaku bapak karo Semar. Le, cangkem iki sing apik.
dirungokke Kyai Padukan penake kok senengane wong perkara bapak iki urung ngendika sagu apa ora kok wis ngetokke sumpah. Wong iki aja sok kulino sumpah. Kok kuwalak hukum karma iki mesti tumiba. Bong, ora usah sembrono. Bapak iki mesti sagu, ora usah dadak ngetokke sumpah. Kok nek kena sumpahmu dhewe. Oh ya urung tau Tru aku kena sumpahku dhewe. Padahal aku kerep sumpah lho Tru. Ameng urung wae. Sok kapan? Nyatane kowe wani Sumpah ki nek ora diucapke nang batin ya ora apa-apa. Anggere sik ngucapke lambe tok, batine muni ora. Batine muni ora mandi. Aku mung guyon. Ora apa-apa. Nek sumpah kanthi lahir batin, aku mau ora muni disekseni. Keblat papat segara gunung. Mung cukup muni sumpah ngono. Berarti kan urung ana seksine. Urung ana seksine ora iso dadi terdakwa. Kuwi malah ngomong apa iku iki? Kuwi sida njaluk tulung bapak apa ora? Aku jane jagongan karo wong SDM rendah kowe iki Mas. Ora nyandak karo pikiranku ora nyandak. Bagong, ya. Nek pancen kowe njaluk supaya aku mbudidaya njaluk kayu Dewa Ndaru karo Ron Sambilata. Apa kira-kira nek aku nekake Bathara Guru neng kene piye? Kawulamu geger apa ora? Ndak. Wis santai wae. Wis do tanehi gambare Bathara Guru. Dadi ora padha kaget. Bathara Guru tangane papat, sikile 6. Loro. Hah? Loro. Meng loro to? Meng loro. Tak kira ora sikile 6 ya. Ora kok sikile 6 kaya truk wae kowe iki masane. Anggape Bathara Guru ki tronton nabrak jengelmu. Seneng. Ya wis Pak, ora masalah. Aturan ora apa mrene, Pak. Semarikoten prayitna semuriris. Semuriris kopo balik titiyane. Trisanya purnama sasi. Sigran dumuk kunjunge Lurah Semar Badranaya. Tegese bakal duwe gawe nyipta aji pamelingani bali dhateng Rai Sang Manikmaya Cumara saking Dirgantara kaya Ndaru tetarungan rawing Sang Hyang Manikmaya wau. Prayitna semuriris semuriris eka balik titiyane Gandayani Trisanya purnama sasi Kakang Ismaya damel kaget lumantar aji pameling ndika Kakang nimbali dhateng rayipun Manikmaya. Aku njaluk ngapura ya Guru. Ya ngene iki bot-bote ditangisi karo anak. Supaya kepengin sak pejagong karo kowe lan ana panjaluk saka anakku yang bakal diaturake karo kowe. Teka ngane-ane temen Kakang. Wonten pamurtas saking putra ndika para Panakawan dhateng rayipun Manikmaya. Iya, bener. Heeh. Bagong. Halo. Matura karo Bathara Guru. Iki wis tekan kene, wis rawuh mrene. Matur sing apik-apik basa. Mengko ndak kena shot. Bathara Guru gawe sok. Nggo ngesok cengelmu iki. Shot. Wow, ya ora krungu. Nek pasang kali mantabit. Tinebena iki lho, Dumi. Duni. Baleni.
Mun awit Paliman Tabib Muhammad Ali Denson. Ngandel ora. Aku wis ngerti nek kowe bakal menggo. Aku wis leteng lho, Tru. Heeh. Sing apik, sing apik, sing apik. Nun pangapunten Bu Kulon, kawontenanipun kula ngados mekaten. Iya Bagong ora dadi ngopo. Bekti kula Iya ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya Bagong, ana apa? Ngaten Bu Kulon. Lho kok suta blakutang terus terang napa wontene? Iya. Kula niku ndek kepinginan utawa gegayuhan bangun padusunan. Dusune sapa? Dusun kula inggih mriki niki merga tanpa werna kula pun dipercaya dening masyarakat dados kepala dusun. Mengkono. Nggih. Kula ya jujur tenan. Ora tau tumindak sing werna-werna. Cacat siji tok kula dadi kepala dusun ming perkara njaluk tanda tangan KTP kula tarik 250. Oh, ayo wis kuwi. Ngono kok muni dukuh bersih ora. Ning niku mboten dados masalah sing mbak kula tetep ajeng nyaur. Ala kula niku kanthi sarana kula bangun dusun kula. Iya. Ning jebul dumadakan wonten dewa anak buah sampean. Sapa Bagong? Kula mboten ngerti. Sirahe babi. Ora. Bagong nek omong waton ting clekop sawine dhewe iki ora sirahe babi saking eleke sirahe dewa iki werna-werna. Ora tutuk modar ora. Lho pokoke Sang Hyang mana aku tahu. Iya. Niku paring sabda kalian kula kedah wonten inggih menika syarat kayu dewa daru kalian ron sambiloto. Ulun mila bapak kula suwun pados panjenenganipun rawuh wonten ing dusun kula menika ingkang wigati kula namung badhe nyuwun paduka pukulun gandeng kula menika klebet keponakan panjenengan awit kula menika anake Semar menika kakang sampean. Mula boten wonten alane nek kula nyuwun supados pukulun keparenga paring inggih menika wujudipun kayu dewa daru lan ron sambiloto. Mekaten atur kula nek wonten lepat atur kula diagung pangaksami. Cekap semanten nek wonten lepating atur kula diagung pangaksami. Cekap semanten piye to, Truk? Ngene. Wong ki nek arep mandhek omongan iki nadane medun. Cekal semanten nek wonten apel kula nek lepat kula diagung pangaksami. Ora diagung pangaksami. Aku ya ana teruse. Cekap semanten atur kula nek wonten lepat nyuwun pangapunten lan nyuwun sepinten kalebatan kula diagung pangaksami. Ah, kuwi ana teruse. Medun. Cekap semanten atur kula nek wonten lepat kula diagung pangaksami. Ah, wis rampung. Matur sembah nuwun. Monggo kula aturi menggalih pukulun. Jojo muntap lir kinatap duka yaya sinipi netra kocak ngondarandir milahing mas tunomo sidam sekaring bawuna langgeng Kakang Semar destun temen dene Kakang Semar ora iso ngandhani kelawan majamu ing atase Bagong ku ming derajate ngaceplik ing atase Bagong ku mung kawula mung Panakawan teka bakal anggayuh ya wujuding kayu dewa daru minangka dadi pepasren ing kayiwangan apa dene ron sambiloto cetha lamun atmajamu mung bakal ngasorake derajating Bathara Guru lan derajating para dewa liyane kang mangkono ulun ora nrimakake kelawan apa kang dadi ature Bagong malah wektu dina iki Bagong lan kabeh Panakawan apa dene Kakang Semar tak anggep keluputan tumraping kadewatan wis ora ana pangapura dene derajate ngaceplik mung Kakang Semar apa dene atmajamu teka wani nyamah marang asmaning kadewatan wektu dina iki malah kita ora bakal nampa kayu dewa lan ron sambiloto nanging malah nampa pidana saha panjenengan Alun Sanghyang Manikmaya Kakang Badranaya Ya mune piye kemau? Gong, sabar, Gong. Ora sembrono iki ulun Bathara Guru. Ora, aku pokoke terakhir kata-katane sing aku ora seneng. Aku njaluk apa mau ning jenenge kayu dewa daru. Kayu dewa daru karo ron sambiloto. Malah pulun Bathara Guru ngluputke karo Bagong. Heeh, ngluputke karo bapak, ngluputke karo gareng, ngluputke karo Petruk, malah ponakan arep dituntut ning Kapolres. Maksude piye to cah iki omong kok waton sak digawa ning kayangan. Arep dipidana digawa ning kayangan. Heeh. Sik, Bathara Guru. Lho, Bagong malah kita mboya basa kalawan panjenengan ulun. Gunane apa ulun basa marang kita? Lho.
Wis ora ana gunane blas. Mergo sing kita kita wis wani arep nyenyamak karo apa keslametane Bapak Gareng Petro lan Bagong. Apa salahku malah diluputke? Kita wani njaluk kayu Dewa Daru. Saya tak takon karo sampean. Aku ki titahe sapa? Titah Ulun. Nah, titah Ulun ki wajibe mituruti apa kang dadi pamutahe titah. Sampeyan aja pelit-pelit. Ing atase kula mriki men njaluk kayu Dewa Daru ron Sambilata nyuwun ngambil. Sing jeneng nyuwun ngambil niku kula mung nyilih, mengke nek sampung kula kondurke teng Kayuwangan Surabaya. Wani karo bapakne. Aku gak wani ngrong jampuk anarkis. Kaya wayangan sewengi wae ora. Hah? Terus saiki salahku napa? Salahku napa kula tak takon? Sampeyan iki kudune iso mituruti sing dadi pamutahe ing titah, sing dadi panjaluk ing titah. Ora kok titah nggih njaluk apa-apa teng Kayangan, ulun pidana. Titah apa-apa njaluk ning Kayangan, ulun pidana. Nun sewu lho. Titah sampeyan nek dipidana mbaka siji suwe-suwe entek. Sampeyan iku pemerintahan sing dhuwur dhewe. Ngaten. Dadi kudu mituruti panjaluke kawula kaya kula niki aja pelit-pelit. Kang. Kang ora sembrana, Kang. Iki Bathara Guru lho ora tak unek-unekke sak karepmu dhewe anggepmu. Kowe iki adu arep karo bojomu apa piye? Kowe ngerti ra watakku nek? Aja kok Bathara Guru. Sapa wae nek kira-kira pakartine ora bener mung arep ngangah-angah. Mung arep duwe pakarti ngendak karo kawula cilik. Ajange ning diajane Mas Bagong. Kowe mati tenan. Kowe nek musuh Bathara Guru mati tenan, Gong. Kowe nek musuh Bathara Guru mati tenan, Gong. Piye? Mati uripe gaweane Gusti. Bathara Guru mung utusane sing gawe urip nggo naliti para titahe. Pati uripe menungsa ora gumantung Bathara Guru, ning gumantung karo sing gawe urip. Kok cethik to pikiranmu rek. Ning kowe engko mati. Engko tak siramane ra urip. Wong kok kaya ngono. Wong donya. Malah dilagokke. Apa? Wis kowe tenang wae. Ora usah melu-melu. Aku sing tanggung jawab. Yen ngono kita wani karo panjenengan ulun. Mboten ajeng wantun. Ning kula wani karo sifat sampeyan sing nuwun sewu beda-bedake. Kula ora seneng sampeyan nek ora iso nuruti karepe Bagong. Yen pancen kaya mengkono, ulun bakal maringi ron Sambilata lan kayu Dewa Daru. Nan? Iya. Serius? Iya tenan. Aduh. Nuwun pangapunten Bu kula. Sepinten kalepatan kula nyuwun pangapunten. Nek panjenengan saestu badhe maringi kula nyuwun pangapunten. Nanging ingkang bakal mboyong dudu kita. Sinten Bu Ulun? Bapak kita Gareng lan Petruk ingkang kudu munggah ning Kayangan mboyong ron Sambilata. Merga ulun sawang kita wis ana sak candra iki ora nate sesuci diri, tegese ora nate kramas. Lho niku arang-arang adus ning sabune boros. Lah iya mula kita kuwi ora resik lahir lan batine. Mekaten Bu. Mula sing kudu munggah ning Kayangan Semar Gareng lan Petruk. Ana pancen kaya ngono piye, Pak? Tak munggah ning Kayangan. Piye, Neng? Ya aku ora apa-apa makili kowe le. Petruk piye? Aku ya ora apa-apa makili kowe selama masalah tak munggah ning Kayangan. Ning dulur kula mboten dilawan apa to? Lho iya. Estu? Iya tenan. Mboten digawe sengsara. Lho iya. Estu? Iya. Wis kono Pak mangkat, Pak. Iya. Kono entuk kayu gorene. Kayu Dewa Daru ron Sambilata. Iya. Ana ora arep karo Kayangan. Ya, nggih, pukulun derek kula tak bidal, nggih pukulun derek kula tak bidal. Tulung mengke dilewatke pinggir Kawah Candra Dimuka ya pukulun. Lho. Kali Gareng karo Petruk mang joroke. Wah, yen tonyo mencelat ora senengane. Wong ora kleru apa-apa cemle Kawah Candra Dimuka maksude piye lah seneng. Gareng nek mangkel atine le omong mencas. Saya ora cetha. Yen pancen Semar Gareng Petruk wis keduga sarta wis gelem budal ning Kayangan. Kakang Nayantaka monggo kula kanthi minggah Kayangan. Iya, ning aja ngapusi lho mboten Kakang Semar Bagong ulun budal. Ngati-ati ya, Pak. Reng, truk. Panjang kaku ning tanganmu. Ya.
aku. Tak kira ana biawak mlebu omah. Mbok karo Pak Dene pira boro ki ngalem apa piye? Suwe ora ketemu ya nyembah apa piye kok wong tuwa teko-teko kok dikira biawak. Besok cangkeme dilongi wae. Wong mung ngono ngono. Kok kadingaren. Ora kaya biasane. Wong biasane iki ora tau tekan kene kok sampean tekan kene ngopo? Gong. Bapakmu nanti? Bapak sapa? Ya Semar no adikku. Mari adimu tenan kok. Ora iso. Semar ku adikku tenan. Kok sik aku ya ming sruwang-sruwing sok krungu wae. Jane biyen piye kok iso kaya ngene kahanane iki piye? Semar ki adikku. Terus Bathara Guru kae sing ragil. Kowe iki ya dewa to? Ah iso bisen gandeng kahanane wis rusak. Terus aku ya terus dadi titah. Wo, Biyen ki sekondok. ndok. Ndok dikukur. Ora. Ndok dikukur dadi kowe. Ora. Regetane dadi kowe. Ora. Wo. Sentak iki tak critani tenan. Lah iya aku ya takon tenan kok. Biyen kuwi ndok. Terus kulite kuwi dadi aku. Wo, Putihane ndok itu dadi Semar, kuningane dadi Bathara Guru ya Manikmaya. berarti tunggal ndok. Untung biyen ra didadar wong. Oh iya. Upama diceplok campur brambang ngono dadi apa? Ayo mbok aku ngono. Ya ngono kuwi critane ngono kuwi aku tak takon saiki si Semar nendi? Mergo aku kuwi duwe pangunek-uneke ngati. Pangunek-uneke ngati piye? Aku kuwi ora ngimpi, Gong. Ngimpi aku kok mendosel nggon sawi apa ya, Wah? Wah, sandes iki. Iki Delok meng deloke kok tak saduk. yo. Oh. Weh, dian dompete kulit biawak. Waduh, ayo apa iki? Tak silihe ya, wah sak isine. Lah. Milih dompet kok sak isine. Bangane dadak nyopot-oti. Ono KTP, ono SIM C, SIM B2. Wis nyopir truk kok piye? Ana SIM barang iki. Ya ora wong nyatane ngono. Terus ngene, aku ki janjane aku ki ngimpi. Ngimpiku kok ora penak. Ora penak piye? Aku ki kok weruh Semar iki kaya didandani cara manten. Wah, aku ngomong kowe saiki. Nek mau tak karat Semar. Mesake simbok. Sik to. Iki ki ngimpi. Ngimpi ku. Kok ngece to. Orang cangkeme iki ngomong ora terus ditiruk-tiruk ora. Wah, tak kira nek serius ngimpi to. Ngimpi. Ngimpine Ayo Semar arep dadi manten kuwi. kok nanti kowe tekan kene kedoyong-doyong kedarang-darang. Mergane aku ki wong tuwa, Gogong. Aku ki ngerti impen ala, impen apik kuwi aku apal. Impene wong ketaman banjir kuwi impene elek. Impen ewuh utawa omahe duwe gawe kuwi ya impen elek. Hah? Impen nek nganti nuwun sewu kowe buang air besar kuwi ya impen elek. Impen nek kowe dadi manten ngimpekke wong dadi manten iki impen elek sing bakal tumomo sing dimpekke. Mongko aku ngimpi Semar kuwi dadi manten. Kuwatire atiku nek pancen iki mengko ana sing bakal nyolowadi gawe karti sambeka cilakane bapakmu. Arep adoh parane aku ora tau tate ketemu, ora tau srawung ning ana sambung getih antarane aku karo bapakmu. Nek bapakmu cilaka aku cilik gedene ya melu kelangan. Lah bapakmu saiki nendi? Ngopo kok malah kaya wong kaget? Wah. Iki mau bapak lagi wae lunga saka omah. Ngopo kok ndur mbrebes mili? Bareng kowe omong nek kowe ngimpi bapak dadi manten langsung sakal. Atiku tratapan, wetengku lara.
Yo madang yo, Kak. Lah. Apa tunggu loro durung ngejak madang ora. Ora janjane ana apa. Iki mau aku ora pengen nganu nglumpukke masyarakat. Lah masyarakat ki arep tak jak bangun padusunan aku entuk sasmita nek kudu ditumbali nganggo wujude kayu Dewandara lan ron sambilata. Heeh. Bapak omong nek jarene sing duwe ming Bathara Guru. Terus Bathara Guru tak kon ngrawuhke mrene bareng rawuh Bathara Guru ki ngunak-unakke aku dikira wong sing ngibarate kaya dene cecak nguntal cagak cebol gaya wulan uta ngitung lintang tangi kelakone cepak wurunge. Heeh. Tak wangsuli. Bathara Guru ra iso omongan terus mendho lensu ning njaluk syarat sing dunggahke nang kayangan sing jukuk kayu Dewandara karo Ron Sambilata iki Bapak Semar karo Gareng karo Petro. Aku ya santai wae. Tak kira Bathara Guru ya ora ndek niat sing ala. Ning bareng sampeyan ngendika nek ngimpi elek kaya ngono ku atiku kok tratapan wae. lah ora tenan to wis. Wis suwe le mangkat. Ya tekara seprapat jam kepungkur. Wah, wis tekan iki. Cedhak wae. Ora perkara cedhak ning perkara le maburi mesti padha sifat kuping. Monggo kowe iki jane ngerti ora? Watake Bathara Guru iki adikku kuwi wong srei dawen ya mung bejane dadi dewaning para dewa. Ning isih gampang kesasapan watak ala kuwi Bathara Guru. Waduh. Kuwatire atiku nek tekan kono engko bapakmu di kerenah cintrakane, kakangmu digawe lara, kakangmu Petro digawe sengsara. Waduh, piye kok? Apa ya aku ya ora iso ngopo-ngopo. Ah terus kowe ngapa tekan kene? Anjur ora iso ngapa-apa, mengabarke ta to. Aku jaluk tulung gak kowe munggah ning kayangan. Aku wis sumpah karo awakku dhewe, Gong, aku wis ora tau gelem munggah ning kayangan. Waduh, Nek arep kowe arep bantu karo bapakmu ya kowe wae munggah ning kayangan. atra dikeprok sapa ki sing jaga sapa? Sing jaga keris. Repake panasane jenenge sapa? Sing ciripit. Udu. Cingkara Bala Upata. Cingkara Bala Upata. Sing ciripit pirat. Jempole dijepet iki. Ya sing ciripit. Wah, malah cingkiripit kowe ngumpul bapakmu malah. Aku seneng ya dijepit. Nengane. Ngono kuwi. Heeh. Lah terus aku le munggah piye? Nar munggah kayangan iki supaya aja nganti dicegat karo dewa-dewa ki wong gak dadi wong sing iso mlebu metu kayangan. Sapa? Bendaramu. Nyuwun tulung Ndara Janaka. Rasah ndak priwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe wae nek gelem tak dandani cara Janaka, gelem ra? Kowe ra sembrono lho, Gak. Iki soalé nek aku dandan cara Janaka, ya aku ra sida tekan kayangan, aku mesti nang komplek. Lah, Soalé bagus saya mesti ana pengharga ta. mbuh aturan. Keprok kameran dasmu ngono. Omongane kok purna-purna ora. Wis manut ora? Ya, Tak dandani sing apik-apik cara Janaka engko gek munggah ning kayangan, bapak karo kakangmu bejakan bali. oh ya, siap. Gelem to? Gelem kok. Ning bagus to? Bagus. Ya, wis kaya ngapa tak dandan aku. Wes. Ora ini sing pletor, Gok. Tak andani ya. Ya sing dadi sing gedhe pangapuramu jebul raimu ki ora iso dipermak. Digawe bagus ki wis ra iso. Ya wis ngono kuwi apik. Caket pangestu nggon. Yen panjen mengkono Togo, aku arep munggah ning kayangan Togo.
Wis kono gak menyang. Dalane liwat ngendi? Liwat lengkaing Gunung Himawat mengko ana Ndorante. Wis mangsa modern kok isih nganggo Ndorante. Monggo aku tak matur Bathara Guru supaya kayangan dipasangi lip. Kok aja ketawa. Ora lambene gedhe nang guyu sithik iki wis ketarane Jawa lho. Imang jen kowe mengono aku tak mangket dina iki to, Gong. Ya, sing ati-ati engko pokoke pede wae lho kowe iki Janaka kok. Iya. Janaka kuwi nek mlaku nganggo gending. Ah sakaremu. Sakaremu. Aku seneng Janaka kuwi nek mlaku sing nganggo kepel manuke mbredeng. Kepel manuke mabur. Wis kemenyang kowe lunga sik, aku isin arep berjalan. Ya wis pokoke tak sangoni slamet ya. Muga-muga kelakon lemu nyametke bapakmu dene merucut ya apa menawa pinesti bapakmu dikaniaya karo Bathara Guru. Gong. Tobel, kok uduki. Sak iling-ilinge. Cing, ana cing. Berkeper manuke mabur. Aku gak kemakalan sini kok. Wesan. Apa ya Ndara Janaka kok wetenge mlending. Kane gawe wis ora pas babal. Bareng aku ngilo iki Janaka raine isih bagong iki. Tunggu nek konangan nang kayangan ketemu Bathara Cingkara Bala karo Bala Upata. Lho nek ketemu Bala Kurawa cilaka. Iki Janaka kok raine kaya asbak tuthuk karo Cingkara Bala. Yes, masalah. Lumbung desa. Apa yang gendenge Ndara Janaka iki? Anu, apa jenenge sing alus-alusan iki? Rire sarta palwanu teng ranu. Tresing karsa deneng kanyut anggunge ulame. Wis mabur wae kendara tekan kaya.
kang samar pamoring sukma sinumaya winahya ing asepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana mangke riye Dik sareng kula nyumupi anggen paduka hambanda dhateng para Panakawan Kakang Semar nala gareng menawi Petruk yektasipun boten jumbuh kan pangandika paduka ingkang dipun badhe paring wujudipun kajeng Dewa Daru tuwin Ron Sambilata dhateng pun Panakawan nanging nyatanipun dumugi wonten ing kayangan lha kok dadi Kakang Semar dipun bondo Petruk dipun tarungku gareng dipun krincong sukunipun tumuntun dipun papanaken wonten ing tepining candra dumugi menika kathosipun kados pundi Kakang Semar sampun kalapatan mboten saged mulang dhateng pun Bagong perkawis Bagong sak mangke badhe kula pidana nanging langkung rumiyin menawi Kakang Semar gareng lan Petruk kedah kula pidana krana wantun badhe nyuwun wujudipun kajeng inggih menika pun Dewa Daru miwah Ron Sambilata wah nek wonten menapa-menapa kula mboten tanggel lho Dik bumi kuncing langit kelap-lapaton lurging canging risang mawe gandruk Kakang Rada menawi wujudipun menika kula waspadaken sandhanganipun kadidene Arjuna nanging nuwun sewu pasuryanipun kok mekaten kula mboten tumut-tumut lha sajaipun tiyang salah kedaden kula nyemelangi menawi ngados ngaten menika badhe kula dangu Kakang kula semanggaken kita sapa munggah ana ing kayangan mongko tanpa tinimbalan sing nang tempi tinebene ulun dina jemaweng tawang-tawang begulun nek paduka ndangu kalian kula satria madang karawa nami kula pun Raden Arjuna Raden Permata Raden Kunti Batsu Raden Parto ya Margono kula disa ya Wilikiti sinten Kakang kula kok mboten ngertos kula dhewe mboten ngertos ana apa teka kita wani munggah ning kayangan kula badhe nyuwun kundur-nduripun Kakang Semar garing menapa dene Petruk nek paduka kula mboten kepareng maringaken Kakang Semar lan saat majanipun sedayanipun Bugulun kula badhe ngamuk wonten ing kayangan lho kita bakal ngamuk wonten ing kayangan kita menungso salah kedaden bakal wani ngamuk ana ing kayangan mara tampan ana guntur geni guntur angin edan ketaman guntur geni guntur angin mboyo apa-apa lan ora jur kuwanda kita Bugulun gandeng paduka sampun kepareng badhe mejahi dhateng kula mboten narimaken Bugulun dinten samangke kula badhe males dhateng teng paduka ya Wang Aditi Bugulun nyuwun pangapunten ing sakalangkung Bugulun Sik kowe Bagong ta kowe Bagong sinten Bugulun kula mboten kenal kalian Bagong kita kok dadi wujude kaya ngono iki sing dandani sapa cah Koceluk Bugulun kula mboten badhe rembagan kalian Bugulun Bathara Sraba sapa Narada terus karemu ngoyak Bugulun sang Hyang Jagat Girinata oyan saslungan
Napa, Guru? Nek pancen kowe arep mateni karo aku ndang patenono. Aku ora apa-apa mati uripku kanggo nomboki uripe anakku Bagong tak ikhlasake. Kakang Semar malah kula nyuwun badhe nyuwun senjata pitulung Kakang. Bagong ngamuk Suratamtaha mawi sandangan kadidine Raden Janaka wayah kula ing Madukara. Ngamuk mutha-mutha dhateng kula. Lah kuwi entuk-entuk amu nang kono kuwi. Piye? Aku gelem nglabuhi karo kowe ning apa sing didaluk anakku Bagong mbok wenehke. Nek ora wis ben kowe kewirangan mungsuh Bagong. Aduh Kakang. Kakang Semar. Malah itu. Kakang Semar putrane yo Kakang. Bagong wis. Ketenge bapak ora penak. Wis ya? Iya Kakang Semar. Iki aku mau mangan apa? Mosok mangan leleku dhewe kok malah wetenge. Mongko lehku tuku lho, ora lehku njupuk. Piye Guru? Bagong Balya kaya wingi nulun paring apa kang kita jaluk ana kawan Bagong. Pusaka wujute kayu Dewandaru lan Ron Sambiloto wis manjing ana nganggo kita. Nanging mengko yen wis paripurna kundurna marang kayangan Bagong. Siap. Yo meru mulai yo, yo yo yo. Iki mayang-mayang kowe. Arep dienggo mayang dijaluk malah ngekake ngene-ngene. Iki ora melu gawe kok ora entuk. Apa Igong muring-muring? Atek-atekku dhewe dijaluk ora entuk. Semelang nek kleru. Ora. Wis nyiter digenjreng. Raden wayang dijaluk ora entuk. Wektune iki selak mepet e padang. Lah iki kok malah doting sliri rene. Wah ya karang gaweanku menisa gara-gara kaya Pak. Ya karang gaweanku menisa gara-gara Pak. Gara-gara Pak. Lah iki sapa? Kuwi aku gawe gareng saka bojoku. Aku gawe petrus saka petel. Aku gawe Bagong saka sandal. Wah. Boyo sing apik kok. Kandhane do saka petrek saka wong wis saka sandal. Sing penting sandalku ampuh. Wah iya iya. Padake ora. Ayo aja bali kaya wingi uni. Lah ndi? Jare kedadean saka bojomu saka petel saka sandal. Ora dijukoke iki piye? Oh, pancen karo dadi gedhik cengalena. Wis domonge kedadean saka bojone gareng petel karo sandal kok. Masa ora dijukoke? Wah, lah cah edan pancen.
Wis, aku wis ngerti weruh glibete bojone Gareng. Bali nang Bali Wisma nggih. Petro aku ya wis weruh petrelmu mbun. Bagong. Aku ya wis weruh sandalmu. Apa to, Pak? Heeh. Tapuk ya? Us. Muga-muga kabeh bisa ayem ayom tentrem. Nggih, Pak. Kebutuhan pupuk nang Indonesia iki iso tercukupi ya saka Petrosida Gresik. Apik ya. Bagong ya iso mbangun desa kanthi becik lan apik lan iso kanggo panguripaning para warga sak pedusunanmu iso ayem, tentrem, waras sak kabehe. Amin. Iki aku sayangi 2.500 bapakku tak sok letter dene iki kok elek. Pomo kapusan ya rezekiku bosok. Aku wis mung ngono ya. Ya ikhlas-ikhlasan lah iki. Didelok ae ngono iki. Wis iki penak ulano dibalik. Penak. Malah sing angel yang toko. Anu nyangkat bareng anak kok baik kan ora iso. Dene di video ya. Wong di masih penak. Kantor penak. Luwih aman online saiki dibanding toko. Toko barene apa? Nah, aku mang dandak ning garansi pirang garansi toko seminggu.
si anu nih apa garansi resmi 6 bulan. Dadakne lek kok 400.000. Lah golek ning galek ki ning anu arep tak nyanyi kat atum men gek patute brek ning Ponorogo ning iya ning Ponorogo. Sing kaya kudu sing kene iki ben. Iya. Ning kono kuwi 1.300 franc lho ning anu ning Ponorogo kuwi. Ki yo jenenge dijape betina digawe paling ibu entek sih. Ki nyelang lek rono iki wis 1.300 1.400 ini. Ah, sompe iki jalan. Sing ngewake anu Redmi piro? Si 11 apa piro? Ini murah lho iki media tak. Entah di mas indene apa kayak? Lumi Musdali. Ini Musdali. Wah, pakai aku lah. Sebentar nih HP. Tapi aku lho cah sing anu. Iya. Ning kene engko nek isi anu. Kok langsung kanggo tadi kok. Sebenarnya nek kono iki kudu dhek ora stor biasa kok. Kok kono sing jaluk. Isi dia. Pantese piro kono sing mundhut. Kayak sampean lek umpamane disuwuni 5 juta, ene wong arep kerja sama kali itu pun anu lho, Pak. Anu yang aku iki anu ya. Ya anu Mas, iki dongkong Pak Kun. Nggih. Urbane pun ngake, Pak. Kalau kula mari melek sing kula ten galek. Wong kula niku di napa dene aku iku malah mergone kula iki so nek apa YouTube kan dereng saged viral kaya Aseno kan gabung ngoten ya gabung ya ono Aku langgae gitu. terus Mas aku salah ngomong yo anu ya yo kok piye ya Sudah Pak. sing tanggung jawab iki wae ngono ning Pak ning kene kita yo iki selama iki yo ora ada masalah so mesti Pak sing kok dari si dia umum. Nah, aku kuwi anyar apa ngeri-ngeran kayak? Anyar. Nyar dia anyar. Aku kan duwe sing Apa duwe ngeri-ngeran ora apa maksud duwe ngeri-ngeran ndek. Semar mentem nyuwil anu lah. Semar mentem bisa nyu. Ki carane ngecek, ngecek apa ngecek channel aku ora ning soalnya kerja atas 1.000 ayo nah munggah oleh 500 tidak baik soalnya batas 500 ke atas 500 ke bawah nah kisaran di 500 sampai 700 ditanya enggak dalam jangka waktu 1 jam 2 jam ya terus mas aku sama ngomong ini nek DS ndak iso nek kaya oh. Yo nanti untune kan peraturan lawas 50 lawas yo Pak anu yo den ngono wis piye. Kuwi kan Pak Seno kan wong terkenal. Seno kan artis bisa. Kuwi ngomongane foto dia. Ngomong yo mbek tiket. Tiket bisa lumayan. Lek kula yo besok duka. Lek besok ruden kaya Pak Seno, ra iso. Bakal iso, wis suaramu lho wayang sak kotak padha. Mosok mayang sak kotak badong kabeh. Lemu kaya. Jenengku rusak nek. Iya. Jawa dirusak itu, ya masa anu kok, barangnya lagi gede loh. Iya. Iya Pak, ya kemana ngapunten Pak, jenengan tepang. Yo
serobong gone kan yo atur dicoba. Lah si kecil pertama bos sing dua tiga itu bos gede. Eman lalu di banget kok eman lah. Tak lapane entek aku berarti itu. Nah, orang enggak ketepek. Ini sasi ngarep tanggal 2 itu. Ini ngarep juga bisa dikasih video ini. Itu lah besok lek sing wis pakai tangi kalau ini ya. Ya itu. Kalau apa dicat ya? Iki lek semade atau yang ini. Aku dicat sama tak sok. Iya lah. Iki ya tapi tak mau bonus ya. Yang tak tangi, kalau kakak tangi iki lho kok. Tengok kamera turun. Gitu. Ngomong kekuatan itu saya. Gak gugus kudu. Berarti kita lek. Tidak jadi Ayo barengnya. Iya, lek nang limo menger lek wong limo dino. Barang-barang mau umur. iya kalau untuk gede Kawit jam hitungan atau jam siji. ya besok terpulang lagi mas. Ya menampung betul jadi. Ya. Nah. Kita level 3 gagal sudah. Malah yang magang Lurah Mang. Berarti ini udah level 3 itu juga aku keluar jar. Anakku. Dar. Oh. Dia madang ya, Bang? Madang? Keres. Bisa madang ya, madang. Kita lihat. Ya, kita lagi. Kau tarik lah ya? Terpisah di sini. Polisi. Ayo Bang madang, Bang. Karo eseng ini. Gue tak kira iya tuh Bang. Isi nama dulu. Dah tahu ini belum Halo deh. Karo eseng. Ada kejangan
dawa ngono kok tumbulan. Tumbulan yang dhuwur kok sing otomatis sing pilihan itu. Oke, ngono apa? Lenan tumbuh. Utuh sih Pak. Lah iya dawa ngono. Saya kenalnya. Nah, ya. Anu nek mesine iku lak tumbulan iku. Tumbuhan iya lho kuwi. Apa lek cara pinter apa ngarani? Masak buat itu. Ah, ya. Masih. Aku kan lho, aku di sini sebenarnya sakit mati bisa lho. Lah tutorial aku gak dhewe tak sini mari. Jadi hubungan kita iya lah. Iso ke sana ya. Mungkin aja. Ya betul. Ini nanti ini. Iya, masa. Sing rusak iki. Iki ni ya. Sing rusak iki. Kowe pilih ngukokne iki apa pilih tuku 3.000? Aku langsung ayo ados saya. Piro lho? Ora ada 10 iki kita. Ya, iya. Sing rusak iki ya. Goyang melayu titit ngono mengke. Yo anu ibu ade to kuwi. Ini 3 juta berarti. Itu sing anyar. Sorry. Itu kesetane yang iki. 200 ya. Yang tersungke tenan. Ini jelek rusak lek nang awate iki ra piye lek eneng golek pepek. Berarti ning kono ke eneng otomatis banyu. Sing lawas buri. Sing lawas buri. Ya apaan ya? Harus dicoroin gitu. Ini kan kalau kena banyu lho iki. Sama-sama ini. Anu lho dituleke. Anune goyang 45 menit, ini 40 menit ku ya. Kemudian mulai iki titit. On slide. Tapi kan itu benar benar kamu. Masa apa nek kena? Ora itu kok lewat ke 30. Iya, ketemu gitu kan ya. Mantap suwi kan. Kun tadi ki apa anu nek video? Kun tadi Charlie. Dia juga kena separuh. Gitu. Enggak ya. Tak suwi tak kamu kok ngene ngene satu. Ya. Jadi ini. Dipermudah. Iki lo les kata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya telah masuk. Sultan Maskot. Situs mana? Sultan Sultan Toto. Sultan Maskot. Iya, Sir. Ya, apa lah sebenarnya? Itu yang anu dia. Aku gak dari jagrek dihapus. Ini TP ini loh, layang sebelah, layang kamu sebelah. Nah, kalau dihapus tuh, ya keren. Itu belum bisa, layang kamu sebelah lalu dengan. Dengan hari kawin kamu sebelum dikawin kawan guys. Nanti kawin kawan sebelum dikawin kawan. Maka lagi dulu. Nanti
Kapin kawan agak mereka yang terisi berwawasan. Lucu banget Pak WKS gue temen aku Mas Kondo itu saat di Mas Kondo itu juga WKS. Jalan ke cerita lucu. Saya sebagai kepala kepala desa dengan ini meminta kepada masyarakat. Assalamualaikum. Baru tahu tak? Awe kangen dulu tak dulu. WKS itu ya. WKS yang kamu sebelah mana dan mulai. Lu juga. Ini TPI dia. Kendeng mau kena dulu WKS ya. Agar mas Kondi sekit. Yo, enak nurah aja mas. Nah, itu ada sudah. Tuh, udah sekitar. Alhamdulillah. Dia ini TPI. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sebagai kepala di desa. Nanti saya menjawab pada masalah masyarakat. Tidak ada lurah yang ini belas-belas. Umi Hafifah. Nah, Umi Hafifah. Umi Musdalifah. Umi Hafifah. Umi Musdalifah. Tak diulang ya? Iya. Umi Musdalifah. Hafifah. Itu betul itu tidak ada mengawi Pak. Mana yang mengawi Pak? Enggak ya. Ukut Pak, itu saya. Nah, tidak enggak. Kamu bisa di rumah.
Ya bojone. Lek kok dipegel nyangkut tadi sing megat bojone ku tadi sing bisa. Dadi nyangkutan